tambah ketiban Anda. Ngomong wis beli cinta karo sing ning omah, cuma siji kula sing gawe adang bahagia. Tapi kian wis tega, wis beli ilok katon ning mata, wis beli ilok tekak Mama Fahri. Apa abot ning kana Mama Fahri? Iya Mama Fahri, aja abot ning apa Mama Fahri? Ya kira-kira seimbang kah Mama Fahri? Iya Mama Fahri sama kah? Anapi ya? Mama Anapi, Mama Anapi, Mama Anapi tobat, Mama Anapi munjuk maning Mama Anapi, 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 matur kesuwun Mama Anapi, terus matur kesuwun. Tiwas nurut bisikan setan, nurut kena usuk-usukan, tiwas kula wis pasrah. Siapa? Suju Najwa, Suju Najwa, Suju Najwa, Suju Najwa, Suju Najwa, Suju Najwa, Suju Najwa. Hati lara rasa dipendam, moal ngilang wis dadi belang, deleng lakine ayang, ngoncok ning arep lawang Suju Najwa. Senimbang lara hati, rapine terbayar. Ngomong wis beli cinta karo sing ning omah, cuma siji kula sing gawe ati bahagia. Tapi kian wis tega, beli ilok katon ning mata, wis beli ilok teka. Apa abot ning kana? Mama siapa kana kah? Mama Fahri, Mama Fahri ya? Mama Fahri. Iya, Mama Anapi, iya Mama Anapi, iya Mama Anapi, Suju Najwa. Siap, iya oke. Mama Anapi. Tewas nurut bisikan Setan, burung kena usuk-usukan, tiwas kula wis pasrah. Kanggo sampean pria iki tambah Suju Najwa, Suju Najwa. Hati lara rasa dipendam, wis dadi belang, deleng rapine kakak, ngoncok ning arep lawang. Senimbang lara hati, melakine terbayari. Tewangi ya Kang. Cuma siji kula sing gawe kakang bahagia. Tapi kian wis tega, wis beli ilok katon ning mata, wis beli ilok teka. Apa abot ning kana? Iya, iya ladies.